الشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. Bisane ngejak balap tigermu wani pura. Wah, iki piye to iki? Wong kene iki duduk bocah herek kowe mbok jak balapan lho. Eh, kene iki motor-motore wong tuwek lho, motor standar, motor khusus janda ngono lho. Khusus dikek goceng rondo. Kene iki rawani. Gawang mati, makung gawang.
Bukan hanya ada di dalam tanganmu.